Jawa. Singo Joyo nyampur Sari. Dalu punika Singojaya makarya sinareng RHS Production dalah Agus Audio Sound System. Cek. Sampun nggih. Sampun Terdengar menggelegar luar biasa Agus Audio Sound System najan suaraku serak nyatane je menggelegar. Sudah tidak tidak meragukan. Nggih. Ngaturaken salam taklim menika nggih Pak Bloton. Jeng Juni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu. Nggih, ibu-ibu, bangkak-bangkak. Kok bangkak-bangkak? Jenengan niku lho wong nek mulang nek nggone sekolah mulang. Kok Bapak? Lah kok bangkak-bangkak? Lah matur Bapak ngoten kok. Oh, kleru to? Ngawur ae. Oh, berarti iki mau keplese sithik. Lah, keplese jenenge menungso kok iso ora ono sing sampurna. Bapak. Oh, ngaten. Nggih. Nika pripun kabare sae sedaya Pak Bu? Sae. Sae alhamdulillah ketoke kalih abad nika nggih mboten kepanggih. Yo sabar. Ora ana tanggapan. Nggih, duangu nggih ta. Duangu niki jan. Piyai kene pokoke kudu Mbak Juni nek ana Singojaya nek Mbak Juni ora marem pokoke. Nggih. Iki sono panyuwunan atensi. Nggih. Iki saka Mbakku Baidah. Mbakku yo mung ngersake ana mari kangen. Mbah Baidah ingkang pundi? Pinarakipun. Sing dia aku nek kok dhuwur iku ora patek cetha, nek kok ngarep ya. Mbahipun manten. Mbah Saminah mau ngersake tali kotang lho. Mbah Saminah wis sepuh kok jalukane kok tali kotang, mulo jeng duwe tali kotang Mbah sampean kok iso aneh-aneh. Lah Mbah Saminah iko sing ngedoli bakso iko. Oh nggih. Putrane jenenge Mbak Baidah ngersake mari kangen. Oh ngaten. Mbak Sulimah ding ya Allah. Nggih. Setunggal pamunditan kalau wau. Nggih. Mboten menapa dipun aturi sak menika? Dibawani kedah dibawani. Waduh, ora marem. Riyen. Ora marem pokoke. Ora mandes ngoten nggih. Ndak. Niki kanca-kanca pripun kabare sae? Sae, alhamdulillah. Sedaya panjang yuswa nggih. Ketoke dalu iki kok seger-seger ngoten. Seger kabeh ya. Sugeng rawuh. Segerdu nek ajeg kok segerdu. Mas Joko Armada saking Maitan uga rawuh ya Allah kanca lawas kantek lali aku. Luar biasa nggih. Ya Pak Gun iki rawuh. Yuk, monggo dipun bawani yuk, monggo Jeng Yuni. Anjih, sinareng kalian Singojaya. Nggih. Gletak gladuk nggih. Wah, jenengan wis ora glotak glatuk. Glitik-glitik. Derek ndongaake mantene kok supit dereng kula ndongaake niku mau pripun? Injih. Nika mantenipun? Ya. Ya Allah. Sing semok niku lho. Injih. Ketinggal mencar-mencar piyambak nggih.
nika manten anyar ketinggal Mbak sinten asmanipun Pak? Mbak Lia Juliana. Mbak Lia. Kalian Kang Mas sinten? Kang Mas Freddy. Freddy. Mugi-mugi tansah bagya mulya. Rukun selawase. Amin. Aja nganti tukaran apa meneh pisan. Nika nggih. Justru jenengan tiru nek dikon ngono. Loh, wong omah-omah ku asine ku diwajibno padu. Loh kok sakit padu Oh, jenengan iki malah wong marah elek omah-omah lho. diwajibno padu. Kok sakit padu lho Maksudnya mboten padu pareng. iku maksudnya padu ku sikil papat didu. Dadi ku ben duwe baji. Oh ngoten. Aja kuwatir delok pas. Ngoten Mbak Lia. Arena dan juara wong sing melekan akeh kok iso. Nggih. Nyangking pekor kancanane Yen suarane gandes luwes tenan. Ya Allah gladen nika. Sing tak eloki iku ya selain dadi seniman uga ngasta dadi guru. Walah jenengan iki Mongko lho. upama aku zaman nom dhisik zaman Joko entuk milih aku kepengin duwe bojo guru. Oh ngoten. Sebabe Sebabe apa? napa? Sebabe dadi bojo guru kepenak. Angger pas ngono iku mesti ditari. Heeh. Ayo ulangi sekali lagi. Oh ngono ya nek Ayo ulangi sekali lagi. lagi. Dadi seneng ngoten niku Lah. jenengan. Kira-kira Mbak Yuni nek karo garwane ya ngono apa ora? Ya tergantung situasi Ya. kondisi. Dik liya Mas Freddy ditari ngono kayak Mbak Yuni. Isi neto ngatatula sandang kalawan pangan ya iku bagian nipun wong melek sabarna rimo jebol wong kaanti-anti pustaka mrene wis rada suwe babar pisan ora Yuk. krungu kabare
Sepeda ngaturaken sugeng kedarak dumateng Bapak Ibu tamu undangan. Sinambi rapi pasukan dengan sampun sumadyo panjenengan kalipun Singo Jaya Nyampur Sari. Jaya Nyampur Sari. Yuk. Matur suwun. Matur suwun. Luar biasa, Mbak.